Penaturaken langgam Mas menika pangripta saking Pak Tokek. Nggih, kalulut karangane Mas Tokek. Nggih, pelok barang. Tenan ya aku wis rada sauntara kangen lagu kuwi arep tuku kasete yo. Ora ngepres. Nggih, monggo. Kalulut anggitanipun Mas Tokek katur. Nggih. Pun bawani menapa mboten? Mboten. Lajeng mawon. Thank you.
pun mas sekecoh tau lah gak Pak Tokek. Wah nyanyi mas Tokek penak tenan cacai pira tau pilih gawe lagu ini mas Tokek ukeh banget mas mawar mbun kiki kalulut lewong ngerti ora sejarahnya nyiptak ke lagu kalulut piye lali mule ketut ketut ilmu ini rawan kesini nyurah mule apa ini sing kaya lho mas sing lagu sing bian kaya selingkuh wah nek wih tenek wih gaya lagu ini ngakoni pora ya biasa nih aku gak dukani mas Tokek ya Jenny.